Akhirnya Bung Karno memberikan piagam Jakarta tutus kepada ingkang putra Gus Wahid Hasyim. Gus kulaturi jenengan bekta menika piagam Jakarta dibawa kepada Mbah Hasyim Asy'ari. Onggih supaya ditirakati di riyadhoi. Onggih nggih nggih berangkat ke Jombang waktu itu Gus Wahid ngendika, "Bah, ini ada titipan dari Bung Karno supaya Indonesia aman bagaimana caranya?" "Oh iya ya, Nak, aku tak njaluk waktu tirakat yo. Aku tak njaluk, aku tak minta waktu nggo tirakat telung dina." Pirang dina, Bu? 3 hari. Telung dina Mbah Hasyim Asy'ari mriyatine kepriwecarane Indonesia adem. 3 hari Mbah Hasyim Asy'ari berpuasa. Ibune sanggup? Sanggup. Aja maning puasa telung dina, wong puasa 30 dina, puasa Ramadan 30 dina be mantep ora ketang bolong 27 dina. Lah iya, wong sing puasa Ramadan pe mantep 30 dina full, gedene 30 dina sewulan nutuk pe mantep, apa meneng mung trima 3 dina. Lho luar biasa. Akhire Mbah Hasyim Asy'ari berpuasa 3 hari. Apa puasa-puasa tok? Mboten. Selama 3 hari ini Mbah Hasyim Asy'ari berpuasa dan selama 3 hari Mbah Hasyim Asy'ari mengkhatamkan Al-Qur'an. Berarti gampangane setina 10 juz, setina 10 juz rampung 3 dina 30 juz Mbah Hasyim Asy'ari khatam Qur'an. Hanya itu mboten. Kemudian selama 3 hari Mbah Hasyim Asy'ari nglakoni salat namanya salat hajat mung rong rokaat. Sanggup apa sanggup? Sanggup. Ibune duhur patang rokaat pe kecil, ngasar patang rokaat gampang, ngisa patang rokaat mudah, apa maning mung trima rong rokaat. Salat hajat mung rong rokaat. Gampang apa gampang? Rokaat pertama yang dibaca adalah At-Taubah ping 40 ji. Rokaat kedua yang dibaca adalah Al-Kahfi ping 40 ji. Gampang apa gampang? Gampang turune ngene iki. Gampang turune. Lah nggih mung lagi kula jenengan sembahyang paling pol kulu dela-dela kul kulu ning alhamdulillah barokah walaupun posisi nika yang apa senajan sing diwaca mung trima kul hakul hu kul hakul hu tapi niku ayat e Gusti Allah Gus Baha ngendika modele kayang apa wong esi gelem sembahyang esi gelem sujud itu prestasi yang luar biasa karena prestasi terbesar kita nang karang pawitan bukan apa-apa tapi batuk bisa sujud nang bumine Gusti Allah itu prestasi paling utama, prestasi paling besar sing membuat kulon jenengan nang besok nang akhirat dikenal karo malaikat barokai ana bekas sujud nang batuk kulon jenengan mulane disyukuri alhamdulillah hari ini kulon jenengan ditakdir karo Allah punya nikmat paling besar wujude batuk bisa ngambah sujud nang bumine Gusti, nang bumine Gusti. Amin Allahumma ya Robbal. Mulane kalau sampai belajar agama tidak dikawal dengan para kiai bahaya. Ana kalimat laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Laula murabbi nek ora ana kiai nang karang pawitan lama arafna rabbi, kula jenengan ora bakal kenal karo Gusti, karo Allah. Laulal ulama kalau tidak ada ulama nang karang pawitan lama arafnal anbiya kulun jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Bagaimana nglakoni sunah Nabi wong kenal be babar blas. Kanjeng Nabi ngendika man ahya sunnati, sapa wong sing nglakoni sunahku faqad ahabani, mangka bakal tak senengi. Waman ahabani lan sapa sing tak senengi kana ma'i fil jannah, mangka wong iku besok bareng-bareng akar waku nang swargane Allah. Bagaimana kita bisa nglakoni sunah Nabi, ngerti kaya ngapa sunah Nabi wong kenal bebabar blas. Mulane barokah kenal karo Kanjeng Nabi yo goro-goro dikenalaken oleh para kiai, ngerti alif bata ya kang para kiai, ngerti al-fatihah ya sekang para kiai, ngerti perkara ilmu-ilmu Kanjeng Nabi ya sekang para kiai, ngerti Kanjeng Nabi sifate apa-apa ya gara-gara saka para kiai. Sadidal bas, sadidal haya, Kanjeng Nabi adalah piyai sing gampang isin, Kanjeng Nabi adalah wong sing gampang isin riku pekewu.
tawadu, jeng Nabi rendah hati, jeng Nabi niku napa rendah hati, jeng Nabi isinan rendah hati, gampang ngalah, ngerti kaya niku gara-gara sapa diterangkan oleh para kiai. Sing kiai ne kuwi ngono ilmune sampai ke atas dari kiai ne, kang kiai ne, kang kiai ne, kang kiai ne, sampai kepada tabiin, sampai kepada sahabat, sampai kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma buktinya apa maning? Dasari adalah ibune dela-dela maca Fatihah nang kono ana kalimat siratal ladzina an'amta alaihim, kalimat sebelumnya ihdinas siratal, ya Allah tuduhaken kula dalan sing lempeng. Lah dalan sing lempeng dalane sapa? Yaitu berbicara ayat selanjutnya siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang. Berarti kita mengikuti jejak kerama Kiai Mustoleh, kita mengikuti jejak kerama Kiai Milatuddin, kita mengikuti jejak ke Ustaz Muhammad ya Yasin, kita mengikuti jejak ke poro mubalik, jejak ke poro kiai, para ulama nang Pangandaran. Karena nang kono kalimat imbuten sirotoka, kalau kalimat sirotoka jalannya engkau ya Allah yang kita ikuti, kita sing ora mampu, sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Kalau kalimat ihdinas siratal mustaqim diganti dadine ihdinas siratal mustaqim sirotoka, mboten siratal ladzina an'amta alaihim, berarti kalimat sirotoka jalannya engkau ya Allah yang kita ikuti, kita sing ora mampu. Buktine apa? Allah mboten dahar, Allah mboten mangan, kita karepe nang Pangandaran karepe makan makan. Lha pamaning wong NU dela-dela mangan-mangan. Duh, wong NU niku karepe dela-dela mangan, mangan. Buktine wong kula bisa gede ya gara-gara sega berkat. Bapak kula Kang Sugian mondok kali Mbah Ramayai Mustoli Badawi, kemudian Mbah Hasbullah Badawi mukim teng desa Karangrena nang kono. Insyaallah ya bareng-bareng karo kanca batir damel musala dadekna apik nang Karang Rena nopo kula dela-dela wengi-wengi mangan sega berkat, mangan sega berkat. Gedene ulin gara-gara sega ibaroke melu NU, barokah melu NU, karena hanya NU yang mampu menjawab tentang nopo, tentang ketahanan pangan. Soale apa-apa wong NU mangan. Tanggane tuku mobil mangan, tanggane tuku ayam mangan, tanggane bojo mangan, tanggane nikah mangan, tanggane sunat mangan, sampai tanggane pegatan mangan. Lho, ki wong NU dela-dela tumpengan dela-dela selamat, selamatan apa maning wong Jawa, rampung tirakat telung dina jam 30, rampung tirakat mangan, rampung tirakat jam 80, tirakat rampung mangan, puasa ngrowot 40 dina rampung tirakat mangan, selamatan ingkunge ben ngojari loro, ben ayeme kanan kiri ayeme loro-lorone, ayem kabeh, ayeme loro maksude ben ayem kabehane, kanane ayem kenane ya melu ayem wong Jawa apa-apa mongon. Ya termasuk wong Karang Pawitan ya apa-apa. Allah mboten makan, kita karepe makan-makan. Apa meneh mengko acara-acara rajaban mangan, muludan mangan, muharoman mangan. Allah mboten makan, kita karepe mongan-mangan wis kecekel. Allah mboten ngunjuk, kita karepe nginam-nginum. Allah mboten napa beristri, Allah mboten punya suami atau punya istri ataupun apalah pasangan, lah kita karepe duwe bojo, sing lanang karepe duwe istri, sing wadon karepe duwe suami, karepe duwe bojo. Allah mboten beranak dan tidak diperanakan, kita nang Karang Pawitan karepe dela-dela gawe. Coba wis katon. Allah qiyamuhu binafsihi, berdiri sendiri tanpa bantuan makhluk. Lah kita adalah makhluk sosial, butuh kanca batir, butuh tangga teparo, lagi lahire be butuh batire, hajatan nang Karang Pawitan ya butuh kanca batir, mati ya dijujuk nang kanca batir, ana nang Karang Pawitan anung mati gawa pacul dewek maring kuburan, undul gawa pacul dewek, gawe jugang dewek, atus dewek, nganggo mori dewek, lah repot temen lah, repot
temen ya Masya Allah pramila, kita kudu sadar diri, sadar rai dan sadar posisi. Kita kenang apa? Fatihah mengatakan siratal ladzina an'amta alaihim, karena kita ngikuti jejaknya para ulama-ulama, kita mengikuti jejaknya para kiai-kiai terdahulu, kita ngikuti jejaknya para kiai sing ilmune para kiai sampai kepada tabi'in, sampai kepada sahabat, sampai kepada kanjeng Nabi. Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal ambiya. Nek oranana para kiai ora bakal kenal karo Gusti, nek oranana para ulama ora bakal kenal karo kanjeng Nabi. Jeng Nabi sunah-sunahe ada beberapa, sunah secara kauliyah, sunah secara fi'liyah, sunah secara takririyah, sunah secara kauliyah berarti pangandikane Kanjeng Nabi, sunah secara napa? Fi'liyah berarti perbuatane Kanjeng Nabi, sunah secara takririyah bukan pangandikan Nabi, bukan perilaku Nabi, tapi disetujuni oleh Kanjeng Nabi. Contoh, bukan pangandikan Nabi, bukan perilaku Nabi, tapi takririyah disetujuni oleh Kanjeng Nabi. Napa? Ketika Kanjeng Nabi tidur, mimpi sahabat Bilal sendale wis manggun ancik-ancik nang swarga. Mulane bareng Jeng Nabi wungu nendro bangun tidur, Jeng Nabi hari berikutnya takon kepada Bilal, wahai Bilal, aku ngimpi kalamun sendalmu wis ancik-ancik suwarga. Nyongarep takon Bilal, amalan apa yang sudah kamu lakukan sehingga sendalmu wis diboking nang suwarga. Sahabat Bilal matur, ya Rasulullah pangapunten, maaf ya Rasulullah, saya nglakoni amalan sing jenengan boten nglampahi. Lho kowe nglakoni apa Bilal? Aku nglakoni ya Rasulullah, setelah aku wudu, aku masuk masjid, aku sholat 2 rakaat menghormati wudu. Itu bukan dilakukan jenengan, tapi kowe nglakoni. Pripun Jeng Nabi? Jeng Nabi terdiam dan Jeng Nabi tersenyum. Berarti Jeng Nabi setuju perkara sholat wudu. Setelah rampung wudu pemasjid, kemudian Bilal ngelakoni 2 rakaat sholat wudu menghormati napa wudu. Jadi banyak sekali yang perlu kita ketahui. Mulane aja gampang-gampang ngomong, apabila ora dilakoni Nabi bid'ah, apabila ora dilakoni Kanjeng Nabi, ora ana tuntunane Kanjeng Nabi, salah. Nek bid'ah mesti mlebu neraka. Sing paling parah ana wong tahlilan diarani bid'ah, bid'ah mlebu neraka. Bagaimana kalimat sing dibenarkan bumi langit yang namanya tahlil la ilaha illallah, wong kafir 70 tahun arep mati kecekel la ilaha illallah, ilang kafir 70 tahun ilang dosane, kecekel swarga. Manggana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah. Wong gara-gara la ilaha illallah mulane kekuatan, kekuatan omongan, kekuatan lafal sing dibenarna bumi kelawan langit. Masa iya ana wong tahlilan ngucap la ilaha illallah malah neraka? Malah apa? Neraka. Wong-wong kafir 70 tahun, wong kafir 70 tahun dosa sing zina, sing apa dilakoni warna-warna dan sebagainya, arep mati kecekel la ilaha illallah, Allah maringi kemudahan, Allah maringi hidayah, meh arep mati kecekel la ilaha illallah dakhalal jannah. Ilang kafir 70 tahun mlebu swarga gara-gara miftahul jannah, kuncine swarga la ilaha illallah.